Adem-adem yu cocoke jangan santen sing pedes. Dadi dina iki aku jangan tewel tak campur karo godongso. Lagian iki blonjone onone tewel tok yu ambek iwak pindang. Tewele ku mang wis tak resiki, tak umbah terus tak godhog. Bumbune ya wis tak blender sampai lembut. Lah langsung ae terus dicemplungno wajan digongso yu. Nek ana sing takon, "Mbak, di blender kan banyune akeh kok langsung ono minyake." Blenderku ki beda ya yu. Aku nek blender banyune gak patek akeh, soalnya nek akeh malah gak lembut. Nah iku mang godhong jeruk ambek godhong salam mlebu, lanjut dilebokno godhong brambang, tewel ambekan santene. Gak keri yu iwak panggangan bagian balung tok nggonku ki mang rapopo sing penting sewedep. Aja lali dikei uyah, dikei gula, ambek dikei penyedap rasa utawa micin. Nah terus dimasak diudek-udek sampai umop blekutuk-blekutuk. Bar ngono lebokno godhongsone. Godhongsone dilebokno guri-guri ben gak kemlodon utawa kemeduen ya yu. Terus dimasakne sampai tanep, pokoknya sampai godhongsone mang medhuk wis bar dipateni. Nah jangan ngene iki nek jenenge jangan klopo tewel campur so campur iwak panggangan yu.